Ini iki bola. Sing jelas pelem binatur setan desa iki wis ketoke wis iso nyebrang rono kae banyune wis wis iso teko kono lho, iso teko etan-etan kono kae. Dados sing mancing iki wis mulai ana to. Lah sesuk njajal piye lah tak nek sesuk ora mok gluduk rene eman-eman. Lho, kae ya wis ketoke iwake wis mulai do haup-haup kae. Penak banget sing mancing pingkring iso, mancing nyobok iso kae. Sing pingkring kuwi wis etuk pirang-pirang wadah kuwi. Piye Mas e? Wis etuk akeh mbrung. Lho, penak banget to mancing nang kene iki pingkring lho, lon. Kene iki tombro tok kene iki nek gelem mangan kene iki tombro tok kene iki. Lah kae yo nyobok lumut iki ya lumutan, tapi ora nyobok. Ning ketok ya setok akeh iki. Wis setok akeh, Mas. Alah, lah kowe iki jek arep di syuting malah ora sida mangan. Lho kono kae nek nggon pingkring nggon adem kono kae lho ya. Ah, kon jajal melu mancing. Ya melu wong wis kasem gawa duren kok ora melu mancing piye. Engko ya maneman pelete ya ora. Lah kene iki lho. Kene iki nggone adem, enak. Kene iki tombro tok kene iki. Nek kowe nggawa pelet nang kene isine tombro tok. Oh. Jebule nang kene ya nek sing mancing lur. Lho, lah wis jadi branjang jadi pancing. Piye Mas e? Wis oleh urung? Tentara deh. Heh? Tentara. Aduh golek tentara. Goleki sing tombro ngono. Lho, Tombrone ngene deh. penak tok kene iki. Kono sing kidul desa. Tombro tok lah kuku mung nyepili. Jajal mangan pora kan ngono lha iki kok tak mancing nang kene. Lho iki tombro iki. Aku emang Heh? Tombro lho, tak percaya ya. Lah kuwi nyepil pirang pirang jam ngono sak jam ngono wis pindah kok. Sing penting mangan. Nah, tak jajal kene ya, Lur. Jare ngomong iki ora enek tombrone. Jare ora enek tombrone. Dan jajal tak jajale kene enek tombrone ora. Nek misale enek tombrone kena berarti iki ora mampu. Berarti iki ora mampu. nek kena tak subscribe. Yo kandhani kok wis tak jajal nang kene iki. Jajal enek ora. Nek kena tak subscribe deh. Lah saiki pindah kene iki bolo. Lah iki kaum-kaum dari cengklek iki. Lah iki lho. Sekang cengklek wae mancinge rene lho. Merantau lho kuwi lho bocahe. Neng kene jare tuk tombro, jare ora enek tombro ning kene ora tuk gablukan apa meneh sing kae. Isine mung dolanan HP tok mung arep angon kucing sing kae. Kae lho. Sing kaki ora niat mancing malah angon kucing-kucinge telu iki lho dolan. Kuwi kono kuwi. Lah aku nek mancing nang kene iki ya to. Aku sing kene iki mancinge wis pokoke iki balapan lah, gas. Kapan? Gaspol rempol. Goleki spotmu sing kayu-kayu ki lho. Lah ya kuwi sing pertama. Lah ya aku Pertama mau mlebu golek desa kuwi. Aku mau nang kono sik, tok tombro nang kono sik. Terus enek wong aku kan arep pindah-pindah. Tombro konderan juga. Ini dia. Loh, lah gampangnya. Kandhane kok. Pedot meneh. Yo. Wak tok gitu.
Oke bola. Saiki pindah kene wis udu spot gacor. Wis ganti spot kesabaran karo spot keikhlasan. Sabar nunggu karo ikhlas nampa oleh. Saiki wae sak mene-mene. Cilik-cilik ge mangane sulit. Sulit banget. Tak jajal iki mbok menawa engko gede oleh. Ketok ora kok kene. Ketok. Ulah double strike lho. Welelele. Apa ora lebet kok ngono kuwi. Double strike. Gol sam. Ya bali no masa arep turu kene. Tok se barang morak-marik kok ngono. Engko apa teh? Ya bar maghrib kan mulai apa? Mulai madhep. Lho. Itu emang gembreng-gembreng kok ngene iki. Iki nang etan desa. Nang etan desa itu emang gembreng-gembreng. Loh. Gembreng tok isine. Gembreng tok. Oke, wis aja diparani rene. Percuma marani rene iki. Wis ora haup, isine mung sabar. Sabar tok. Wong kene memang spot kesabaran, yo bener spot kesabaranku mau. Lah iya. Mung sabar tok. Sabar karo ikhlas nampa apa eneke. Wis ora usah diparani. Rene percuma. Nek lumutan mbah, nek lumutan ketok ya kae jaya kae lumutan sing gelem lumutan. Nek sing nyobok kuwi tetep apik bolone nek pelet kowe ngarah tombro ning pelembinatur sing kene tangeh nganggo lamun. Tetep tombro kuwi manggone tetep ning kidul desa sing wingi spot wingi ketok ya sing viral. Lah kuwi tetep nang kidul desa kono. Kuwi nek golek tombro umpan pelet nang kene wis aku ngasek raine klunyut kok ngene iki lho. Blas. Ora oleh tombro siji yo. Ora gelem badhok. Wis ngono ya bola ya.
Seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu diberi kesehatan, diberi umur panjang, dilimpahkan rezekinya, dan jangan lupa selalu bahagia dengan keluarga. Oke, sampai jumpa kembali dengan Mitos Channel di besok pagi hari Minggu. Besok hari Minggu itu jangan lupa Harcingnas. Jadi ngumpulnya neng Gondang Legi genah neng Kelur kono genah iwak tok. Neng Kelur neng Karamba genah sesuk kuwi mbludak neng kono wis to. Iwak mbludak neng Kelur. Oke? Sesuk neng Kelur ya. Oke, siap. Oke, es pokoknya. Oke. Hari ini tadi ndelalah ketemu karo cah-cah kuwi, cah-cah teklek kok anu cengklek kuwi. Kuwi enek sing mancing, sing enek sing serius, enek sing dablek kae malah turu ning nggon prau kae. Ada.